Ya iki Mbak Tatin. Wae. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. So ning daerah wetan nang ngrimune arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton. Wow, Mbak Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ra ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin. Wah, ayo. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Baung. Kok kirek barang? Lah saking kowe sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin wah kowe ngono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalnya lagi dadi bintang. Iya.